rewonya kanthi prayoga. Yuk, siaga, siaga, siaga. Yuk. Prayoga Mas Kuncara. Suling sikra kandangane oh ya oh oh ya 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 Sipir laleta, kita lera gada, nyaping para, sesone cindean ore, rek mampinaja, camangga matuk ide. Ya, ya, Sora manangkar komoro swarane waca kumya gowira praprataya tatra pandawa rabot negara asina balane karawa gugur amadyan ning palagan
kuwi tahan sagawe itu ayo ya oh yo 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 ayo iya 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 ayo yo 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 ayo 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 ayo
ya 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 ya. Nah, ya. Kalem kalem kalem. Iya. Kalem Mas, kalem kalem. Ayo, wes siap menyat yo. Ayo barek anggoti luhuri kagunan watone tumamon pasti kasempatan moyo mesap merengot padahe apa moyo guyu susah padahe apa pancen lungguh tetep kok ing janji aja ewo mojo tansah Jawa dan aku uga tansih laing janji esemo tansah tak enteni ayo bareng nganggo dingin luhure kagunan watone tumempen mesti kasempatan tobat becike wah aku gomo
ratrenyo sawangan iki awakku sing guru kepodo lakanono nggonku nandang pranto witing pari dimen mari nggonku lara ati aduh nyawa aduh dugo sumo karateka apa pacarika apa balong janon paring usada pringkan nandang kuyo larane lara ora kaya wong kang nandang kuyo mangan ra doyan ora jenak-jenak ning omah bingung mong kudu weruh awating ati aduh kusum apa ratrenyo sawangan iki awakku sing guru klopo muda lakanono nggonku nandang rasa witing pari dimen mari nggonku lara ati aduh nyawa aduh tegut semua ora krasa apa pancen tega mbok balung janur paring usada ringkang nandang kuyo mingkar mingkuring koro hangkorana karenan marti siwi sinawang ras mining sinopo sino karta mereka tarta pakaratine ngelmu luhur kang tumrap ing tanah Jawa agama agami
Cilaka mapat saking ing badan priyangga tutusake wong liya pramila den ati saking tut jana singgah ana Yogyakarta